Tan kadi kadang besan Sutrisno inggih panjanipun pepundhen kula Bapa Sutrisno Sarimbecikane Buparti ingkang keparang badhe nderek mangayu bagya Somartwi keparingipun pepundhen kula Bapa Langgeng Sarimbecikane Bu pramila nyuwun gungan panjenenganipun Bapa Sukayat Sarimbecikane Bu keparang jengkar panti palenggahan Jawa Tasta kalian ingkang keparang hamangku gati tumunten pratesaken rawuhipun kadang besan Sutrisno sinarengan para kadang-kadang andara musik ingkang derek mangun bojo kanthi pemaring lancaran mari kangen monggo Bapak Sukayat sekalian tindak mriko mriki rumiyin Jawa Tasta kalian Bapak Langgeng tumunten mapak besan hanya rengi mandhapipun para kadang mangga yudha miwah putri Dogmas Jawa Tasta rumiyin Bapak Sukayat derek mriko
Watata kadang besan Sutresna inggih panjenenganipun Bapak Sutresna sarimbiskan Ibu Parti ingkang keparang derek mangayu bagya saha martuwi keparingipun pepunden kula Bapak langgeng sarimbiskan Ibu Lastri rikalenggan punika lenggah wonten ing dampar ingkang sampun kepareng kacawisaken mangayu bagya saha martuwi keparingipun pepunden kula Bapak langgeng Susanto rikalenggan punika ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pindhan kunjuk panjenenganipun Bapak Sukayat sarimbiskan Ibu ingkang sampun kepareng pratesaken rawuhipun kadang besan Sutresna paripurna jawat asta kepareng lenggah malih wonten ing sasana palenggahan ingkang sampun kalenggahi rikala wau. Keparengipun rikalenggahan punika inggih siatmaja penganten kekalih panjenenganipun Mas Bagus Argabayu Sejati kelawan Rahayu Emil Rahayu Perwitasari sampun sinengkaken ing kaluhur wimbane Raja Sedina Ratu Sadalu. Bebasan curiga manggih warangka paribasan getih rong tetes daging rong tempel balung rong ceklek. Sampun manunggal dados tunggal manunggal cipta rasa karsa miwah karyanipun hanamung karana enget ingkang kepareng hangukir jiwa raga Rama minangka lantaran tumuwuh miwah ibu minangka papaning yoga brata salebeting nawa candra dasa ari so ingkang kepareng anggula wentah wiwit kalaning semono estine penggalih kepareng sumungkem ngersanipun Rama kelawan ibu kawiwitan saking upacara sembah kolbu kalajengaken upacara sungkeman miwah krobongan kacar kujur kembul bujana saha ngunjuk tirta pamita suci nenggih tirta pamita sari ngaras padha ngenyo jengkar siatmaja penganten kekalih Cinandra tansah winengku dening Ibu Pertiwi candrane. Kawiwitan upacara bobot timbang siatmaja penganten kakung Mas Bagus Arga lenggah wonten ing pangkon sisih tengenipun Bapa langgeng wondene Rahayu Emil Rahayu Perwitasari lenggah wonten pangkon sisih kiwanipun Bapa langgeng. Kiai menawi panjenengan raosaken awrat pundi antawisipun ingkang putra Arga kalian ingkang putra Emil Kiai ngene Bune yen tak rasa yen tak traju yen tak timbang kaya ora ana bedane boboting putramu karo niki ya Bune kuwi mertandake yen ku nggula wengtah yen ku mengku putra saklara niki wis dumawah padha ya Bune. Inggih semanten ugi kula Kyai anggen kula mentah ingkang putra dumawah sami monggo sesarengan kula mentah ingkang putra kanthi raos lan raos pribadi yen paripurna upacara bobot timbang kalajengaken upacara sembah kolbu panjenenganipun Bapa langgeng sarimbiskan Ibu lenggah malih wonten ing dampar ingkang sampun kalenggahi wondene Rahayu Emil Rahayu Perwitasari mandhap saking manti palenggahan ngaturaken sembah sungkem pangabektos kunjuk Mas Bagus Argabayu Sejati. Mas ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula mugi kunjuk wonten sandhaping mepada paduka Kakang Mas namung jengandika ingkang saged dados katresnan kula namung jengandika ingkang saged dados lelabuhan gesang kula Kakang Mas wong ayu garwanipun Kakang Yayi tak tampa nih Mas semono uga katresnanipun Kakang ya mung kanggo sliramu ya Yayi. Menapa menika leres Kang aja kuwatir wong ayu nadyan to bebasan seprapat jagat iki isine wong ayu ning ora ana kang banding lawan sliramu nih Mas menawi mekaten monggo kula dherekaken sumungkem ngersanipun Rama kelawan Ibu kene-kene Yayi ndak kanthi suwana ngersaning Rama kelawan Ibu ning pusakaku iki losen dhisik ya wong ayu awit
putra ki yen sawanana ngersaning Rama kelawan ibu datan kena ngasta pusaka Nimas. Monggo-monggo kula dherekaken. Kula lolowes ampinganipun Kakang Mas tumunten kula dherekaken sumangga ngersanipun Rama kelawan ibu. Ya Yayi. Enggal lolo senampinganipun Kakang iki ya Yayi, tak kanthi sowan ngersaning Rama kelawan ibu. Lina lawas duwungipun Mas Bagus Arga Bayu Sejati pralamita dene satunggaling putra bilih sowan ngersanipun Rama kelawan ibu datan kena ngasta pusaka. Tumunten kekenten nasta tumujing papan palenggahanipun Bapa langgeng sarimbit kanipun. Tanggeping ngasta sumungkeming jengku sinartan weninging cipta. Rumeso ing sana bariyayah linobong jroning wardaya. Kanjeng Rama kula ingkang sowan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula mugi kunjuk wonten sandhaping padha paduka Kanjeng Rama. Ya nduk anakku nggir bocah ayu. Tak tampa ya nggir bali pangestuning bapa wae tampanana ya nduk. Kula tampi kula pundi mugi saged dados jimat palimpik Kanjeng Rama. Ya nggir wis sungkem ngersaning ibumu kono ya nggir. Kene-kene nduk anakku nggir bocah ayu. Emil Perwitasari. Emil Rahayu Perwitasari. Tak kudang tak gadang sira dadi wanita kang utama ya nggir. Bekti marang kakungmu pinter lelati marang garwamu lan aja pisan-pisan ninggal marang pangibadahmu ya nduk. Kanjeng Ibu nggih. Sedaya puja basuki Kanjeng Ibu ingkang tansah kula pundi. Ya nggir wis kono. Suwana ngersaning Rama kelawan ibumu kang sapa gentas kono ya nggir tole arga. Garwamu kantinen. Ngati-ati duga-duga digawa aja nganti ngeri ya nggir. Paripurna sumungkem ngersanipun Rama kelawan ibu Siat Maja penganten putri. Sigra Mas Bagus Arga Bayu Sejati kelawan Rayu Emil Rahayu. Sumungkem ngersanipun Bapa Sutrisno sarimbicane Buparti. Lamun to kantur nggenya sumungkem tan prabeda nggenya sumungkem ngersanipun Rama miwah ibu Siat Maja penganten putri. Dupi panjanipun Bapa Sutrisno sarimbicane Bu nampi sugeng putra. Kadilina losan bebayune sekala mbrebel mijil ingkang waspa lamun to Cinandra kadya mutiara rinunci. Ing los-los pamidanganira temanten winiwir-wiwirek maneh kanthi kebak rasa sutresnasih. Gilir gumantos nggenya sumungkem Siat Maja penganten kekalih. Nyenyandang rementang pangastawa saking Bapa Sutrisno sarimbicane Bu muga bebayanira. Mas Bagus Arga Bayu Sejati sumanding ing wahyu jodoh sejati atut runtut donya temeking delahan barokah setya donya barokah donya kelawan akhirat memangun keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah kadidene bebayanipun Kanjeng Nabi Adam kelawan Ibunda Siti Hawa kadidene bebayanipun Kanjeng Nabi Yusuf kelawan Ibunda Siti Zulaikha kadidene bebayanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelawan Ibunda Siti Khotijah. Paripurna upacara sungkeman kalajengaken krobongan ingkang candhaipun kacar kucur rasok Gunung Kaya. Wujudipun Mas Bagus Arga Bayu Sejati. Jumeneng nyuntak kampil ingkang wisinipun beras kuning cinampur arta receh. Pralampi satunggaling pamestri. Satunggaling juru laki Mas Bagus Arga anggadhahi wajib. Amba bilih sampun mengku wanita anggadhahi wajib paring guna kaya marang putrinipun. Semanten ugi Rayu Emil lenggahan nampi wujudipun guna kaya kanthi wadah klasa bong utawi tilam lampus ingkang sinulam suket Kalanjana.
bayangan bayem bayaya tagung rembuyung ruwi rawan kara taruturi dendeng dondong sanding dung-dungan gudhe Rahayu upacara sungkeman kalajengaken krobongan jangkep candhaipun kacar kucur asok guna kaya kembul bujana monggo nggih dar sesarengan siat mojo penganten kekalih mongko daranipun boga jenar sareng nggih silang Mas lah dulang-dulangan ampun ubet-ubetan Mas Arga dulang-dulangan ndak ngaten kalajengaken ngunjuk tirta pawita suci nenggih tirta pawita sari menika ilanipun tiyang sepuh dumados saking rucuh degan ingkang awoh kaping sepindah pralambita siat mojo penganten kekalih enggalo pinaringan wiji sejati ingkang saged dados putra ingkang bekti dumateng tiyang sepuh nusa bangsa kelawan agami tartamtu kewala migunani tumrap ing sesami khairun nas anfa'uhum linnas sak bagus-bagusi menungso nenggih menungso ingkang migunani tumrap manungsa sanesipun kalajengaken mangke foto keluarga kawiwitan saking Caturweda Rama kelawan ibu so kalajengaken keluarga ageng saking Getas kula mboten nampi seratanipun mbok bilih wonten seratanipun kepareng-paring dawuh mbok bilih mboten wonten monggo koordinator keluarga Getas mratetisaken foto keluarga kawiwitan saking Rama ibu Pak Lik Bulik Pakde Budhe samudayanipun tumeten mangke kanca-kanca temanten sanak sederek samudayanipun kepareng nderek foto sinarengan siat mojo penganten kekalih inggih kagem tondo motong iras pantes paring berkah so paring idi pangestu keparingipun rikalenggan punika sinengguyung kadang-kadang juru pangadi busana pangrengga busana rias temanten Ibu Darsini nggih keparingipun rikalenggan punika gandes luwes ngladosi para kadang ingkang sami katemben mantu putra panjenenganipun Ibu Darsini rikalenggan punika datan nguciwani sinengguyung kadang-kadang pitu audio tan kata lumpen sinengguyung kadang-kadang saking Andara musik rikalenggan punika ugi tan kata lumpen sinengguyung kadang-kadang pramuladi Sekar Kinasih ingkang sami kepareng nderekaken rikalenggan punika monggo keluarga ageng saking Getas keluarga ageng temanten kakung mbok bilih wonten catatanipun utawi seratanipun kepareng-paring dawuh mbok bilih mboten wonten monggo koordinator keluarga kepareng mratisaken foto sinarengan siat mojo penganten kekalih inggih gilir gumantos rikalenggan punika keparengipun rikalenggan punika panjenenganipun kadang pisan sutresna ing rikalenggan punika inggih panjenenganipun pepunden kula bapa langgeng sarimbijkan ibu kepareng arsa ngaturaken atur pambagi harja yuwana lekas wekasing sedya wigatosing gati payan prasaja rikalenggan punika hanamung karana bombong miwah mangke penggalih anggenipun badhe matur mboten kawis sing lisan namung kandhek wonten samadyaning jangga
pramila kalenggan menika panjenenganipun pepunden kula Bapa Langgeng Sarimbiskan Ibu anggenipun pareng ngaturaken atur pambagya arja yuwana lekas wekas sing sedya wigatos sing gati lumantar panjenenganipun pepunden kula Bapa Abdul Basir kunjuk panjenenganipun Bapa Langgeng Sarimbiskan Ibu kepareng nderek jumeneng ngaturaken atur pambagya arja yuwana kunjuk panjenenganipun Bapa Abdul Basir ingkang mongko talanging basa sasana miwah swasana sawetahipun kula semanggaaken sumangga. Bapak Langgeng sekalian ndak mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umri dunya waddin. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Sagunging para pepunden bini sepuh aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas lebtai panutur ingkang kula bekten ingkang kula hormati panjenenganipun para alim para ulama kiai santriwan santriwati ingkang pinten dalu tansah sumanding kitab wahyu ilahi ingkang kula taati saha kula hormati panjenenganipun para pengemban pandi praja satenegari ingkang kula hormati sagunging para tamu undangan kakung Mirah Putri Nuhuring Budi Pantas Sintarsana so dumateng para muda mudi ingkang kula tresnani sadèrèngipun matur monggo kula dherekaken sareng-sareng muji syukur pangarsa dalam Allah Subhanahu wa taala biholina alhamdulillahi rabbil alamin. Awit punapa wonten ing kalenggan pun siang punika kula dalapan sedaya tasih pinangan kanugrahan kemurahan pangeran saged nderek angresahani saha derek paring puja pangestu hajatipun Bapa Langgeng Suyanto Ibu Lastri kanthi kawonten mboten manggih al setunggal punapa-punapa amin ya rabbal alamin. Sholawat salam katur dan baginda Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang asus sanget kita ajeng-ajeng syafaatipun benjing wonten dinten akhir dinten yaumil kiamah amin ya rabbal alamin. Dumateng saking para rawuh tamu undangan kakung Mirah Putri ingkang kula hormati kawula piniji saking panipun Bapa Langgeng Suyanto dalah Ibu Lastri wonten tikalinggan menika mboten wae matur piyambak saking bombong bingahing penggalih kandhek dening jangka kawula ingkang badhe ngaturaken nggih menika sepisan bilih Bapa Langgeng sekali Ibu matur suwun dhateng pandhan para sedaya kersa nderek angestreni soparing pucuk pangestu dawuhipun temanten kekalih inggih menika Diahayu Emil Rahayu Purwitasari kalian Ki Bagus Arga Bayu Sajati putra saking Bapak Sutresno Ibu Parti Glagah Getas Jawa Tengah saking menika Bapa Langgeng sekalian Ibu sangat matur suwun doa panjenengan mugi ing mangke kang putra kalih saged hamangun rumah tangga ingkang kanthi sakinah mawaddah warahmah lan barakah amin ya rabbal alamin. Dumateng saking para rawuh sedaya Bapak Ibu bilih Bapa Langgeng sampun dangu anggenipun angrancang anggenipun badhe nampi rawuh panjenengan sedaya hanamung tudonipun
Kersane pangaran kados mekaten kathah kekirangan, kakah kekilafan, soh ngatur sugeng rawuh, sugeng lenggah kanthi sekeca yang penggalih. Estu pangapunten sedaya kekirangan lan kelepatanipun Bapak langgeng sekalian Ibu. Wonten salajengipun Bapak langgeng sekalian Ibu ngaturaken dumateng pamamrita ketepalih ingkang sampun nggih menika kersa angrikenaken sabiyantu awujud punapa kemawon hingga saged lancar adicara wonten ing siang punika. Boten saged ambalas punapa-punapa, mugi Allah Subhanahu wa taala paling leliru ingkang selangkung kathah dumateng panjenengan sedaya. Ugi pamunten dumateng para sedaya mbok bilih para muda-mudi ingkang sami nggih menika paring pasukan dhateng panjenengan sedaya wonten solah tingkah ingkang mranani boten manggalih para rawuh sedaya. Bapak langgeng estu nyuwun agung ing pangapunten ing tanpa pindhan. Wonten salajengipun nggih menika sedaya para rawuh katur lenggah kanthi madingan ngantos dumugi paripurna pawiang soncang punika. Bapak pilih mekaten ingkang saya kula aturaken wonten duna dumujar cacat cawit anggen matur kawula nyuwun agung ing pangapunten. Akhiron wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tata titis satemah pratitis pangandika ageng panjenenganipun pepunden kula Bapak Abdul Basir. Ing rikalanggan punika ugi kadang pisan Sutrisno Bapak Sutrisno Sarimbiskan Ibu Parti keparengarsa ngaturaken atur pasrah panggula wentah sekar cepaka mulya saseli Mas Bagus Arga Bayu Sejati. Wan kersanipun pepunden kula Bapak Langgeng Suyanto Sarimbiskan Ibu Hana Mungkarono Bombong miwah mongko penggalih-anggenipun badhe matur mboten kawis sing lisan. Pramila anggenipun badhe matur lumantar panjenenganipun Bapak Jasno mantan Kades. Pramila saiki menika kunjuk panjenenganipun pepunden kula Bapak Jasno ingkang mongko talanging basa sasana miwah swasana sawetahipun kula sumanggaaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa binasta'in wala murid dunya waddin wassalatu wassalamu ala rasul karim Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. La qaula wa la quwata illa billahil aliyil azim, amma ba'du. Pinurwakan Purwaka Widodha rahayu ning aturi nenggo manis luhuring pambudi. Keswara hardaning para nupiksa mugi tansah manggih ing kawilujengan. Nggen kita hanggung memangun kekadangan Tripuspita dana warih panggih kautaman jati winur sita hangesti Gusti. Kawula nuwun kunjuk sagung para pepunden, para sepuh sesepuh mewah haji sepuh ingkang satuhu sembada buntas nggenyo amasah mamasuh budi waspaos sing patrap nggenyo sami nganyut ayat winasis ingkang dahat pinundi mewah kinabekten. Rama Yai, Rama Haji, Ustad Ustadzah, para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning Ilahi
mongko panuntun kiblating panembah ingkang dahat luhuring budi. Para prayagung pangemban pangembating praja satriyaning nagari ingkang tuhu mambek berbudi dharma dharma astuti wicaksana mangkreh sangya kawula tasih kaswasih ingkang pantes sinudarsana. Mirunggan kunjuk pepunden kula nun inggih Bapa Langgeng Suyanto sekalian garwa Ibu Lastri ingkang dahat kawula bekteni mewah sagung para tamu kagum sumana putri ingkang tansah manggih ing karahayon. Lepat nyuwun pangapunten mbok bilih ing rikalenggan menika kepeksa kawula ngadeg marak sowan dhateng ngersanipun sagung para rawuh karana kawula piniji tinanggenah pradapa kapitedan sinaraya mongko sulih saking anak kula Sutresna kalian Genduk Parti ngenipun wekdal mangke kepareng jenengi dumugi mriki karana ingkang putra anak Mas Bagus Angga Bayu Sejati sarjana terapan teknik ingkang sampun tinampi kepareng hanjatu krami Roro Ayu Emil Rahayu Perwetasari sarjana keparawatan. Mila saderengipun kawula matur kathah langkung rumiyin kepareng kula hangunjukaken rasukur kunjuk ngarsa dalem Gusti ingkang murbengrat inggih Allah Subhanahu wa taala karana lumintu berkah rahmatipun katitik enjang menika jengandika-andika dalasan kawula sami nyarira ing kawilujengan kalih srubedane ring sambikala mila kita titah wadib anyukuri sawetahipun. Sholawat salam mugi tansah kita sanjungaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggenipun duk rumuhun sampun paring tuntunan panembah dhateng sagung titah mliginipun ingkang sami hangkrasa agami Islam. Mila kita umatipun tansah ngantos syafaat benjang wonten ing dinten yaumul kiamah. Allahumma amin. Kunjuk panjenenganipun Bapa Langgeng Suyanto sekalian garwa bilih kawula matur badal wakil saking anak kula Sutresna sekalian sepisan hangaturaken salam taklim kanthi wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi pepuji mugi Bapa Langgeng Suyanto sekalian garwa nggenipun hamangku gati miwaha ingkang putra putri kekalih Siratmaja Ponang temanten saged lulus rahayu widodone ring sambikala tan manggih sakara-kara ngantos dumugi sak panginggilipun. Kuwa sing gati pisuwan kula mboten sanes kula kepareng hamasrahaken Siratmaja Ponang temanten kagung sinebat ing kathah Sekar Cepaka Mulya Sasele anak Mas Bagus Angga Bayu Sejati sarjana terapan teknik kepareng kula pasrahaken sakwetahipun dhateng ngarsa panjenenganipun Bapa Langgeng Suyanto sekalian garwa mugia tinampi kanthi danganing penggalih. Salajengipun minangka keluarga ageng keluarga Bapa Langgeng Suyanto hanampi ingkang putra Nak Mas Angga ingkang sampun tinampi suwita dhateng dalem mriki mengku Genduk Ayu Emil Rahayu Perwetasari nyumanggaaken nggenipun hangrengkuh dhateng putra kekalih mbok bilih wonten kiranging nuju prana karana tunok dungkap mewah solah bawa ingkang kirang nuju prana dhateng para pepunden para sepuh ing lalatan Dusun Pingit Desa Banjarbangi Kecamatan Pitu Kabupaten Ngawi Jawi Wetan Purbawasesa kawula pasrahaken sawetahipun supadosa Tole Angga wonten mriki saged enggal njumbuhaken kalian adat widiwidana ingkang sinengker wonten ing Dusun Pingit mriki.
Kaping kalihipun anak kula sutresna sekalian nggenipun nyuwanaken ingkang putra mboten binektanan bektan Bondo Brono senajan ta wonten sawetawis arupi upakarti mewah busana pengagem saking putrinipun nggih Genduk Emil wonten kiranging hanuju prana karana winatesing kasagetan kawula minangka wakil saking anak kula tresna inggih kadang besan panjenengan namung tadah tetesing pangapunten ingkang agung. Sanyun pangapunten mbok bilih kawula sowan ginarubyuk panengkaring Sri Atmaja Punang temanten kakung saking Getas Kecamatan Kradenan Menden Kabupaten Blora Jawi Tengah wonten tuna dungkap kiranging subasita tata krami ingkang kajarak utawi mboten tumanduk dhateng para pepunden mliginipun Bapak Langgeng Suyanto sekalian garwa kula wakil saking rombongan namung hangan tulumunturing sih udaya pangapunten ingkang agung mugi-mugi kanthi pepuji nggenipun jejodohan anak kula Angga kalian Genduk Emil sageta tansah atut runtut pindha mimi amin tuna madya padha prapteng delahan mangkenipun. Salajengipun kawula sarombongan kepareng matur mbok bilih mangke sampun purna rampung laksitaning adicara wiwahan kepareng kula sarombongan nyuwun pamit nyuwun panjurung puji mugi lampah kula saking pingit ngantos dumugi griya soang-soang Gusti hangayomi manggih kawilujengan kosok wangsul panjenenganipun Bapa langgeng nggenipun hamangkugati Purwamadya wusana tansah rayu widada pungkasane ngatur kula pikantuk pitungkas saking anak kula sutresna inggih bapakipun Nak Angga sengaja piyambakipun mboten ngunduh mantu mboten mboyong Basuki Sri Atmaja Punang temanten borong kapasrahaken dhateng kadang besan panjenenganipun Bapa Langgeng Suyanto parandene kagem mastuti adat mbok bilih kepareng Sri Atmaja Punang temanten kekalih mangke sowan dhateng Rama ibunipun Getas kacariyos benjang dinten Selasa Wage katiti Surya kalih likur April warsa kalih langkung ingkang badhe dhateng nyumanggaaken anak kula sutresna nampi kanthi mirunggat mboten dipun pahargya kanthi ageng mila sawatawis mbok bilih mangke Sri Atmaja Punang temanten kasowanaken benjang dinten Selasa Wage tanggal 22 nyumanggaaken sampun ngantos dipun tegakaken inggih kanthi wonten pangombyong sawetawis supados tindakipun Sri Atmaja Punang temanten sowan Rama ibunipun Getas saged rahayu kalis rubeda niring sampikala. Mekaten kemawon sawatawis anggen kawula nyuli anak kula sutresna sekalian Genduk Parti matur dhateng karsanipun Bapak Langgeng Suyanto sekalian garwa. Ambok bilih sekedhik atur wonten kitaling basa kiranging tata kawula wakil rombongan namung tadah tetesing pangapunten ingkang agung wasana nderekaken ngantos dumugi purna gati mangke kula cekapi akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun.
wonten pasrah wonten panampiri kalanggan punika atur pasrah panggula wentah harsa katampi dening panjenenganipun pepunden kula Bapak Langgeng Suyanto Sarimbisikan Ibu lumantar panjenenganipun pepunden kula Bapak Budi Kasun. Pramila menika kunjuk panjenenganipun Bapak Budi sasana miwah swasana sawetahipun kula semanggaaken sumangga nun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Kunjuk dumateng sedaya para tamu kakung sumawa putri ingkang bagya mulya, langkung-langkung dumateng Bapak Jasna ingkang sampun ngemban wajib luhur wonten madyaning Bebean Agung ingkang pantes sinudarsana. Saderengipun kula matur monggo kula dherekaken sareng-sareng tansah manjataken rasa puji syukur wonten kehadiratipun Allah Subhanahu wa taala katitik wonten ing siang kalodhangan punika kita sedaya tansah pinaringan rahmat taufik hidayah kesehatan sehingga saged kempal manunggal wonten dalimipun Bapak Langgeng Suyanto Ibu Lastri kanthi rahayu lujeng boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Salajengipun sholawat wa salam mugi kunjuk dumateng baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng syafaatipun benjing wonten ing yaumul kiamah. Allahumma amin. Dumateng para tamu kakung Semar Putri, langkung-langkung dumateng para pangombyong kadang besan saking Getas. Kula wonten ing mriki pinangka sulih selira saking Bapak Langgeng ingkang dipun utus nampi pasrahipun temanten kakung saking keluarga Getas. Kala wau saking Bapak Jasna sampun ngendika salam taklim kanthi lafat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi punika salam talime panjenengan kula tampi wabilisan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun pasrahipun panjenengan nggih menika anak Mas Bayu Arga Bayu Jati putra saking Bapak Sutresno kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim kula tampi sedaya pasrah panjenengan kanthi rena-renan penggalih ingkang salajengipun kula aturaken ingkang piniji mratitisiaken panggihipun pemanten ingkang wekdal menika sampun kaleksanan anut satataning adat ingkang tasik lumampah wonten ing tlatah Pingit Desa Banjarbanggi. Salajengipun monggo kita glewentah sareng-sareng putra putri menika supados dados keluarga ingkang bahagia, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin.
Salajengipun mbok bilih benjang Selasa panyuwunanipun temanten dipun suwanaken wonten ing dalem Getas, insyaallah mengke dipun suwanaken kanthi sak cekapipun kalian keluarga wonten ing pingit mriki. Salajengipun mbok bilih wonten ing pawiwahan sakmangke paripurna Bapak Sutrisno sarta pangambyong penganten pengarak kakung penganten kakung badhe nyuwun pamit. Keluarga Bapak Langgeng Suyanto sekalian lingkungan mriki anamung nderek ndongaaken mugi-mugi tindake panjenengan awit ing mriki ngantos dumugi daleme panjenengan sowang-sowang tansah rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Mbok bilih saking kula nampi wonten klenta-klentune atur nyuwun agung parsama ingkang agung. Bila taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.